Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismawi. Selamat pagi pemirsa. Selamat hari Selasa. Bareng ngeter anak wedok, guys. Ganti kobar ki anak lanang. Saurunge ngurusi anak lanang, kita ngisi pom bensin. Pom bensinnya sego. Sarapan, guys. Sarapan pemirsa, wis pada sarapan durung. Sarapan nembe apa, guys? Mbak Deni maca apa ki lho ki? Udunge ki ki sing tunggale sing ireng lho pemirsa. Ki sing hitam iki sing oren. Yang ngene iki kon nyepil no. Ki kudunge dari Bunda Cumi yang ada di Lumajang. Terima kasih ya, saya pakai jilbabnya. Pantes pora pemirsa nek anggung ngene iki. Ini bajunya ini guys lo. Pengen taruh anak sekolah. Pengen taruh ki yang ini pemirsa nek nang omah ya wis ngene kae lho. Sego ki apa legi piye guys kok diserupung semut ae. Mengandung gula. Mangan pemirsa. Mangan be apa Mbak Dini? Aku besok masak, Lin. Dini masak soto ijek. Terus masak nganu apa jenenge sambel terong tuku sewu untuk limo pemirsa tak kan dari terus tak masak terus gak masak engko lho lak kene ngambil gurih-gurih nyong mari enak-enak ngene lho pemirsa kok toa tawe darani pamer kok tak ora rasa toa tawe guys tangan kene ae Layo, kleru, guys, kleru. Orang pamer, guys, pancen ki aku nek apa jenenge? Gawe konten ki tangane wis kulino towatawi. Ya, Cok. Sambel. Sambelnya asoy, Pak De. Sarapannya bersama gurami sisa kemarin. Wis tak kene kulkas pemirsa. Kan nganu lah gunku siji. Gune mae kae dipangan sing kalong kae dipangan mae, guys. Dipangan pake mbekan. Halah ngincip saiki sisa kae kan aku siji, mae siji. Lah dipangan sing gune mae dipangan separo, sing separo digumule sing siji jek. Terus dipangan baraji. Sisane mak kae mbek putune mbek dapin incip mangan ki sak mati yo sik guys yo yuk sarapan yuk wis utul guys sebelum berangkat sekolah tapi sak iki sekolah gak oleh nggoni pemirsa gurune wis ngeser ning gone grup gak boleh ditunggu biar bocah mandiri jadi ning kono ape nangis sampai jungkir balik kuwi urusan nih gurune. Sopo mak? Anu sum, sum guys. Kira-kira aku nek hubungan ini pantas pora pemirsa. Kok mencorong kok kayak anu, mencorong guys. Kler. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma rizaqtana wa qina adzabannar. Boe bagian das. Sirai gurami. Gimana tak bakarnya? Kan tak kayak tengkol kasih cek satu mau tinggal sarapan Mas Wawan anak elanang anak wedok. Sudah ya om panjang ki gurami orang ngelawan mau kelotok ya mak ya iso winuk guys seket loro iwak tok kuwak segone dewi baceme dewi
aku pas tuku kayak seket loro mbok saiki ya guys ya. Munda-munda. Apa enak pemirsa? Ambil ini. Wah, ini guys. Ngene iki iwaki terus nek anu piye ya ben saya dipangan wong sak munake kok ya rantek entek ya guys ya. Mbah-mbah kene iki wong kene. Carane sore pemirsa. Ati nek ya meneh santai. Ijek dhewe blok-blok soto gak masak, guys. Mari iki dadi malah kudu mancing. Iku parani wong iso aku kudu ora penak lho, nek mancing ora penak. Dai yo. Mung kok nak. Nang yo wis. Wong merah lagi edan mancing, guys. Lagi aku ngono. Bojone anggere tetek ngrungi lho. Tetek. Sing duwit, sing duwe bojo tukang mancing. Remunyuh ae anak sing kono lho nganu nggawa kasur agak ngulung-ngulung sekolahnya siapa nyinyi? Nggak!
Bariki mandi lho, Le. Ya mene Pak Ebar sarapan ki. Anu pemirsa mang. Apa olahraga? Nunggune baru anak loncone baru. Blorak-blorak bisa. Kalau ora tau mangan Mbak Dini. Kencan, Guys. Iki bumbune apa ya pemirsa ya? Kok iso enak ngene? Berikan guys, tidak mau cari pun di perhati rezeki. Sing bandi ini yoyo iki mbek duwe kok yo seger ngene. Isin ora mbek dini. Dipacak ISD ngono kuwi. Ora iki. Aku ora duwe isin. Was. Wong isin ora isi. Lesu wong isin. Isin ini nek penggaweane nyolong. Sini-sini wong. Rumah gawe. Kak yo. Aku ki nek mangan ngono ku lho pemirsa. Setik yo. Sirahku ngelung. Tapi doyan. Bar mangan ngene iki yo. Rodok bliyur tapi enak ngecakem. Wong aku mangan ndek iki lho, guys. Mangan iku lho. Bacem apa tempe bakar lah ning kono kuwi. Inuke mbayani. Iwak itu mulai. Eling anakku pemirsa. Ya tangan orang melo aku seneng kok kalau bajani kok. Tek. Mari klotok ki. Perjalanan anak setengah jam dewi pemirsa. Tadi nek ngemenorono ki ya awang-awangan. Nek cedak-cedak kene guramene sepul. Yo enek cuma rasane beda. Aku mau cari pin, memang damai untuk
iklan terus guys. Tonggo-tonggone ya siap ngewangi. Lah ya padha entuk rezekine lho Bang Besa. Kangkon nopo iki? Mbah Kemal lucu ya guys ya. Wes ngono Mbak Deni pamit ya. Mbak Isma piye kabare Mbak Deni? Kabare apik, guys. Bari iki malah Dik. Iya anu pemirsa. Mangan. Wis dicek panganteng mbah. Dipangan apa? Gawedi. Terus diperiksakno. Wedine nek disunat tapi iso mulih, tapi saiki wis kempes kok, guys. Ketambahan enggak cuma iki mergawe ketambahan ibuke lara pikiran, Pak. Tapi kabar baik, nek Mbak Isma wis biasa wong iki. Mbak Deni apa ndek masalah ora, guys? Masalah apa lah, sing direbut masalah apa? Mbak Isma itu punya keluarga sendiri, duwe pribadi masing-masing yang tidak perlu diceritakan pemirsa ya. Jadi aku nek kongkon buka teman-teman, aku dulure sebagai kanca kerjane juga ya pemirsa, oleh ngonten ngono kuwi. Nek masalah pribadi gak oleh dipublis ya. Kita diam saja wong ora duwe hak untuk ini itu. Dadi ini ya. Iya guys ya. Wis pokoke ngono lah. Wis ana pemirsa ya. Matur nuwun sudah menemani sarapanku. Muga-muga jenengan sedaya diparingi sehat seger waras panjang umur ya. Mbak Deni pamit. Yo pemirsa iki anak sing ngene guys. Mbak, aku kangen mbak, mbak Isma. Video call no. Wong urung gelem, sok ben nek wis gelem tak video no. Yo. Dek ngane diingip dek nane peri yore ini guys kape video ki walah kok kape tak concong nih ya, tapi kan kurungu suara nih ketok ya pemirsa ya. Terus ngono Mbak Deni pamit ya becik ketak lo ketara jadi wong ngapir aja sampe ngelarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.